tiba tina minggu tane kacae ana untane ana kunyo ada sasaran apa-apa ana pikiran ana pandulane tina minggu tane jane ibu-ibu waranggana ki cukat rengginas trampil kanca-kanca mburi ya cukat rengginas trampil wah jan seneng atuku nek ngene iki kumo nembang apa tong iki mau aku minta saya karo Ibu Sri supaya nembang Palaran Pangkur Kang Gareng iki kaya mau nembang Gembira Loke Gembira Loka Kang Gembira Loke wis iki ora aku ya mau kalah nek karo tembange Kang Gareng karo tembange Mas Petro. Aku tak njaluk tetembangan sing kepenak-kepenak. Nembang apa? Sepokok men sing bakul larase nang Slendra Sanga. Dangdut yo. Ngomong terus terang yen pancen aku kosong.
yo yo yo